Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Elvito, ya Allah. Umur pinten? 70 iki. Kakakane iki. Wong kulo iki 8 tahun. Niki jeng ngopo niki semana? Oh, berarti seminggu sampean. Kok lama, Bro? Oh, nggih, pas. Anu, Dik, kowe dengi sunatmu nggih gunting mesti. Oh, gunting apa laser? Oh, laser niki wis jaman eli. Nek arek gedhe iki iki. Nek tapi nek Dik nika niki nggih ampun modern, Mbak. Niki digeget niki rek rin. Iki diperbang anu nggih, anu kain perban nggih niku. Nek nggonmu apa nggih? Jadi kan. Jadi kan apa? Ya tet koyo kota liti tere. Digeget. Di dicai to mboten dene iki. Dicai yo kota dicai. Ora nggih beneng ngono kae nek kowe apa nggih? Sampeake ku. Kuat kokot nek gone tole iki nggih turun aku roh ditutupi cedeng nek gone bulan titik oh malah ya mungkin-mungkin dek sing arep itu ora api wong ora sik bocah sang mbaku mungkin-mungkin anu kagem dek Ervito dadasa putra ingkang berbakti kepada dua orang tua, berguna bagi nusa dan bangsa, sekolah sing pinter, pokoknya dados jagoane, dados bocah sing pinter neng masyarakat ini. Nggon-nggon garing yo entak nek dinggur. Nggo pipis, Mbak. Pipis maksudnya kan ora nggih ngoten lho, Pak. Lah jarene apik mesti digon ang Jepara. Pokoknya dua aku tak beradik berbakti pada orang tua. Semuanya kau cuma ini kau orang tua. Semuanya kalau kau ibu jaluk dua ini berarti dua ibu lu yang macam. Ina mah apa lu biar semuanya ini ngerti api. Api kebaik. Api. Dia lah. Di sumur tak coba ni keluar ke Ervanto panjang umur. Enak betul ni sahaja tak coba ni Ervanto terbang. Kata neng anu apa ki? Tuku beto neng Moroto. Oh ya, neng jualan neng Moroto, karo neng pasar Klewer. Ibu E. DR Pianto yang nyawer. Tinggal apa? Tunggu lili. Nek orang nyawer bisa weh. Thank you.
Lah ora kok dadi rotak. Lah wong iki sitaran kok dadi rotak, Bro. Lah padha arek kae. Kok dijodak lurur. Wong kok abot. Untung duduk. Sorae. Kayak bomi Rusia.